loro loro monem roji nemo loro luji rogo salah kok bener bener ya sak diurene tenan sak gongan kuwi ya sing bukane Mas Mondo ya sing bukane kuwi nang sepiro nem mas berarti sekali kira banyak lancang sing sepapan kene wong sing didhawuhi iki Maha wiku Wijawara blingung pangkatmu apa? Pangkatmu ini panjang lho. Ayo semikir. Mandul. Dorong ati. Coba Mas Mandul kok kanca-kanca kan nyepel. Diraga ya lho. Diraga ya remet. Well, muni dulu to. Malam itu. Bisa tenan. Nung belum. Lah marai. Sing ngabung kene kok ngono. Oh iya. Oke, iki Nggih, mau wiku pangapunten mau wiku. Wijawara blingung. Bisa ngene. Pripun sampean kok nyepelekne seneng. Pemanasan ya ngecek nada. Tenan apa ora? Kok lek sini. Sini lho. Aku tempen kono jine. Oh, batanganku sing raro. Mane lho kae mata. Iki lho jine mbok duduhi darah ini. Iya. Piye ta? Iki lho. Aku harus untung. Gede geduki mana? Sik belajar nada. Dinteni kok. Bener. Balen anak iki ben dianu sak anu tambahan iso nggunang nguyune. Monggo Mas. Alah. Marai piye? Iso ngene. Moh iki. Ora kareng ngono. Nakal. Kuwi Mas, percaya jenengan. Percaya. Salah jan. Masa percaya? Oh ya berarti padha gendenge. Wong diawur kok percaya. Tapi ya meh iso lah. Bat. Apa kuwi tendang kowe kan nembang apa? Sing anu jumbo karo temanten apa pamintaku ngono ya. Oh niku pelang 6. Ngerti laras ya. Bukane piye? 6 Alah. Iki kok. Sakit Mas. Pak Men tahu. Apa tekan Pak Men tahu? Pak Men iki saiki bakul kerupuk, ora bakul tahu. Pamintaku. Oh, berarti diganti pamintaku kok. Pamintaku. Sing nambang kene kok. Kabeh seneng aja marai. Maksudnya nuwun sewu kagunganipun cocok niki kan dipun pasaken kalian. Pamintaku. Sak monten, Mas Mandel nggih. Kalau apa Mas jenengan? Kalau mau maghrib sama begini. Kalau mau jenengan kalau apa? Kalau jengking. Makan bareng. Kalau sunah. Rombongan saking Solo tiang pinten? Tiang sekawan dosa. Lah tiang 3. Jenengan tiang listrik.
Gantian bendera kok dikerek. Wong mangkat bareng takut. Neno amintaku. Pamintaku nimasito asih. Rumah saku nek dene obyeke nek kurang piye ngono ya. Kurang sepo ngono ya. Oh, kaya hampa. Celuk merah ki menapa piye? Wong turu. Atut runtut tansah reruntungan. Kira suara DJ laras lho ndinduk kabeh minder. Diot terus aku. Diot minder kok delok film to iki. Bilangan apa? Ing sarina sawah ngene cengkok sae gregel sae wonten nggih Kung ya to Kung makasih datang kinggang sarambute tak bosan datang kinggang sarambut datang kinggang sarambut datang kinggang sarambut wes datang kinggang sarambut harmoni wes iya wes lamun adoh caketing ati Mbah iki esuk ora bakal ngisi-ngisi cak do awake dhewe esuk lah bulan Juli teng Lampung wae Serdang Lampung nggih iki dipamer kene kono salah jelas ini rencananya ada di Goa Tung teng mriko ini ya Bel ya kamelan bersuara kono gantung wong suara mulai tinggal nama dijual gajah yen cedak tansah mulat sida asih turu tuhu tak wong terus turu beda meme Marai. mesti kok marah ya Marai. aku golo-golo iki kok masih tok wah saja pindo mimi hamimi mintuno mintuno ya cik butuh mimi ya terus cek ngejel ayo nimas bareng ana tepi wajib bener sampe tak wajib barang iki ini tahun haji lah kok wajib ya apa padha karo bab mati di akhir ayat jenenge olah kubur sito asih luar biasa ditibake apa Mas mawon nek anu Sinoman request apa pelok barang iki bawane pelok 6 lagune pelok barang ora apa-apa ya apa lah kuwi manis lho duwek lho kuwi yo karo sapa manis padahal yo ana sing njaluk aku kan Sinoman kene karo sapa manis ini yo tak wenehi kemerdekaan kanggo kowe milih sindenku karo anu Bentari ora enek matane ora enek Manong Bentari nangis dulu aku
Aku orang dandan, dandanannya nanti tuh mas aku mainin nyawi. Wah, udah bisa banget. Banget terjadi. Sindi, siapa? Oh, Sindi. Ayo Mbak Wiwi. Wiwi. Ini Londo ya saya. Belok barang ya, Del ya? Barang. Sepinten Mas Sebelas. Udah tapi dah. Manis dik. Enak jalan. Kowe kencing manis, pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu kaya bisa rontokke jantungku. Nenek nopo. Tak tambah sedek. Makan. Manis. Ya, nah. Lah kok sik langsung dandut, manut mondol wi. Tersolat. Wah, Lelah jasmu ya. langsung dandut ya. Siap. Nah, ya. Ayo Mas. Ya, karena selek dengan yuk. Goyang Allah. Yuk.
Mas Angko nggih nampi kanugrahan ingkang agung kepareng berkahi dalu punika sinten Mas Dok danyangipun Metaraman nek kula ngastani pakune Metaraman nggih menika Mbah Yai Zainal. oh Nggih nggih sugeng kula katur panjenenganipun nggih takdim saha bekti kula Mbah niki kula ngastani pakune Metaraman nika wonten 3 menawi Ponorogo Mbah Kuri, Mbah Mas Kuri Thoyib Jenes, menawi Magetan Mbah Zainal kalih almarhum Mbah Kunen. oh ngoten Pangestunipun sampun kepareng berkahi dalu punika. nggih nggih saha menika nuwun sewu Mas Yuda Nggih. kagem Pak Petro kula nyuwun gending ngawiku nah saking kula Pak Amar Sunaryo ingkang kula wau paring dhewe dhateng kula Mas Amar Sunaryo. nggih Kula. tangga jenengan dindu lengan Leres. Kecamatan Pitu nggih Nggih. oh ha iki wau ketunggu anggenipun pinangkani dawuh saking panjenengane Pak Dargo niki nganti kalimpian lagu ngawiku sing pripun Mas kula dereng ngerti Mbak Wanda sing saged. oh Oh ngawiku. Oh la la la. Gitu Mas. oh ini wonten arep 200 jadi mudah-mudahan dipun aturaken kok Sagede ngawi ramah. ngambil lama Nggih. nah piyambane iso nopo mboten Kapan lantaran wawancara. ada gampang piye Rolu roro cirolu nem mo lu cirolu ciro ci kampar ojo ngisi-ngisine aku kok kapahe lho sok goblok pancen yo ora ngerti lagune piye mau piye iki ada dicatet jadi wong dicatetne bukane piye rolu bukane gunane piye ora aku bonang iki wong lantaran lah ya piye anune piye bonang to lantaran nganggo bonang kok iya nang molu iki lho piye rolu roro cirolu nem mo lu cirolu roro cirolu mo cirolu ciro ci kaya kepadanya iya sakit ya bahasa reng sesami saya sa eko yo Kemeliti. Penyelayah kowe. Kadang-kadang direkam lho ya. Ngendikane bahwa wiku iki direkam. Rolu ro Pak. Ayo ya. Ayo Anda.
Enggak bisa kan bisa laras Indonesia. Ya, kayak buka dhewe Mas iki. Sing penting di bolero. Ya, maka, ya Caca, iki spontanitas lho. Ora nek lerone kanca-kanca aja seni lho. Siap tak ngapura kowe. Lah. Model sing gawe lagu. Ya ngadeg no, ndang. Ya. Ya. Iki ndek iki lak lomba ning Semarang. Menang kalau Anda. Calon lagi ya. Oh, dene anu sing idol. Idol. Oh, ya lagi roh nek iki sinen odol. Ya idol. Ngomong lek isu malah sate. Ya, ya. Nah, itu ya. Ya, coba. Ya, coba. Nenek lumute nyuwun pangapura demen Piyayi Ngawi. Ya pangapura. Mapo. Ya, bisa ning wilayahku. untung ana awakmu ora awakmu mulai wis kaya isin lho yo isin kok kan nomor 200 ngene iki kok aku ora tegel nampa bon ya nah kok ngono ket mau masak bagus aku ora tegel nampa duwite tenan ku wong ora enek mondok ora dadi ora dadi iki tau alah untung kok dukane tegel mang loro sing balungane lho loro cinem cironu
Jiro ji. Ayo dulu. Kemudian debat orang ya. Ora iki mong lagu iki sing gawe sapa? Kudu diaturke lho. Lho aku cerita anu ki Sungkowo. Sungkono. Lah iki njumudak kanca-kanca. Sok nek tanggapane ngawi meneh dijaluk iki, kanca-kanca wis iso. Udah tak, nek komi sama dadi mboten lebar telepon Mas Mandor. Oh iya. Percaya ora? Iki 200 ya 200. Umpama sumen wis wapal kabeh, kirane 50 kok wis wapal. Elak lu ditok bisa ngono. Ya, mantap. Tur kanca-kanca yo, akhirnya juga luar biasa. Jelas Indonesia. Kowe tak kok Mbak, kanca-kanca di jelas Indonesia iso nutupi utakku lho. Iso nutupi utakku. Ya sebat. Sampai tak bagi second. Luar biasa. Ya. Ya lagi iki lho, kanca-kanca muni lagu ora tau krungu sama sekali nek iso kuwi. Sing penting manut moho iku. Untungnya nek aku, kok imang, kok enak aku, wis kadung napa 200 gak iso. Isin. Isinnya itu seminggu gak mati. Isin iki seminggu gak mati kok. Kadung napa 200 sih gak iso. Lah iya, mula aku wis ora tegel napa duwe mergo lek dimolek nek aku dhewe aku dosa apa sing tak sanggo ning kowe ngono lho. Dosa pokoke. Pokoke ngerti kok dosa wae. Gak kok dosa wae. Aku. Lagi iso guyon aku bunyi iki lho kowe. Iso kuwi tambah 100 kok. Wes. Aduh. Ya saiki ngerti malah terus sing anu minang. Ayo minang. Ya Win. Nah, iki mau ngawiku utawa ngawi ramah. Karyane Mas Dalang Sungkono. Gawe lagu iki kudu diomongke, mergo gawe lagu iki ora gampang, iya to, Dok? Loh, niku Pak Sungkono gawe niku nggih kali kula. Nek gak laware ora dadi. Ora dadi. Sungkono iki gawe lagu ngawi ramah, ora dadi. Murid masuk kono enak kok ganden takut cangkemmu. Apa wani ya ganden? Sama 50 kok. Bengi iki menangan lho. Kok main dhewe. Awasan. Ayo Win. Minang. Minang ya. Iki. Iya, udah minang ini jejer karo bagus. Lah. Bengi iki aku bagus. Maka jejer karo bagus sih maka. Bleng. Wes, aja omong jumbleng datang ndak mau. Oh iya boyo-boyo kajian mangan seminggu seneng aku malah syukuran aku. Jadi wae saya kuru. Bin, nyawan Mas Mondo bengi iki piye? Pinter ya ternyata. Iya, pinter jane. Jane to. Pinter tok lho bacun aku jane. Iya, pinter jane. Sing yakin lho. Iya ngono, soalnya bisa menyalurkan ini loh kepintaran kepada teman-teman. Wong ora nek mondol yo. Aku nek pengen tak salurno nang ndi yo. Hah? Tak salurno ye. Asal piye? Apa lo maksudnya disalur? Apa saluranmu? Kepintaran kok ilmu toh maksudnya? Ilmu. Sumpah jan bengi iki jan meletek matane yo. Nasu mesti nasu kan. Kesunan lo modele. Kita dukung malah bacot. Nyoba kan nggih kaliyane Mbak Sisukron-Suwondo nggih. Bina apa to? Napa? Nyidra Asmara. Nah, Kanca-kanca iso ora lho Nyidra Asmara. Nyidra Asmara. Hubungane kanca iso ora. Terus terang ora iso. Roro. Enggak kuwi.
Ning aransemene diganti utawa digarap nganggo gamelan Bali. Nggih. Ini kenapa? Sama sebetulnya sama. Gampang. Nah, itu biasa. Gampang tak di sini. Nggih, nggih. Wong kowe tak di sini lah di sini kono. Mungkin kudu setrum. Wong iringane Bali to. Dadi iringan Bali muni yo, awakmu Bali. Enggak. Nah, ya, sing jasa karepane dijelas Indonesia Rewin, you know. Nggih. So, nek melu meneh ki ora kaget. Di presiden freelance kok melu sapa-sapa. Weh, jualan sapa dirone karo Winong tenan. Luar biasa. Kok iki entuk juara apa? Win? Tiga, Pak. Harapan Liga. Oh, jek entuk Harapan Liga lho. Harapan kita gitu kan. Modalnya harapan saya itu ya. Kabis. Oh, si Ben gue malah nungsung kok. Si Maya malah kalah. Ya ora apa-apa. Nanya kalah nanya. Kalah. Bukan kalah, Pak. Belum. Belum Kan beruntung. kemarin sudah juara tahun kemarin. Oh, Iya. oh gitu. Iya, Oh, tahun kamu- kemarin sudah juara 3. Kamu harapan tiga. Iya. Betul, karena aku sangat berharap pada. Kucing. Mana? Iya dah. Di pamer ke ya. Iki sing gamelan situ ae rong dadi malah ini. Wis iki sik, dulu sik. Nah, sing saset gamelan Bali lagi diplitur. Bisa bakal tak go kabeh sado. Siap. Karena aku pesen gamelan Bali saset neh. Satu-satunya dalang sing gawa gamelan Bali mung Mas Anom Dwi Jogako Dwi Betul. Laras. Jadi- Hebat nana. Kocok-kocok itu nek gamelan dipitur, bar dipitur kudu didol. Alah, dulu tanggapan. Maksudnya didol iki sewakne. Ya, yuk monggo para kanca, yuk terus.
Iya Win, Iya. pancen agak pisan iki mlebune rada. Lagi Lagi pisan. Iya, baru pertama kali masuknya agak susah Pak. Oh betul. Nggih. Nggih Mas Mondo. Iya. Belum Biasa biasa. ini kebun ini yang wangel. Iya. Lah prai lancar bisa panen to. Apa dioli? Jangan gitu toh. Nggih. Napa-napa pancen yang kudu nganggo proses terus. Ah nggih. Nah, iya Pak. Enggak apa-apa. Ya. Pancen yo lagi pisanan ya. Oke. Mas Mondo. Iya, terus. Modal kepisanan yo wangel anggere mbok itu ya Nah, itu. Oh, enak oli kok. Enak itu. Nah, ini jenenge kolaborasi di antara gamelan Jawa dan gamelan Bali. Nggih. Pancen semboyane kanca-kanca iki apa jenenge setiap daerah kesenian-kesenian ini dimasukkan ke dalam Unsur gamelan. gamelan. Iki malah termasuk Wandali Jawa Sunda Bali. Betul, kendhange Sunda, Nggih. palingane Bali, Leres. tambah bunane lan gonge Jawa. Hebat. Ini si Henten sing ngaten iki pirang-pirang. Berarti pun imbang lah kali kula. Berarti pun imbang lah kali kula. Timbang piye? Kemampuannya pun imbang kali kula. Iki kanca-kanca iki do lulusan isi Surakarta kowe lulusan apa? Kula isis. Isi yo. Isi ya. Isi. Jimo apa tendel? Aku juga orang jurusan. Awan. Awan. Bengi. Bunyi aku juga komputer. Awan. Awan cekal polisi. Maling. Pak polisi. Iki sing urung jumeneng Mbak Rana Jongwe terus. Sampai. Mbak Cita. Kita Lintang Mati. Wiwi mau wis sak. Wiwi Regani. Wiwi anak turu diri. Anda. Ah, Wanda ya urung mau kan umur minangani dawuh. Ayo Pak Amal. Ayo, campur. Ayo coba kaya apa? Ngaturke. Ono pamundhut saingan bener lah Nduk. Pun keluar ini tahu. Wah. Mungkin dari dari penonton YouTube mungkin ada. Oh ada banyak sekali wong diwaca ora nek enggak ono lintang asmara barang iki. Ya iya wacane ya. Ya semoga diberikan kelancaran sedaya Mas Kangko nggih matur nuwun muga sugeng enjing. Nah karo sing dene Gen Madun. Menika nyuwun langgang mriki atur semput ringsing. Ya nggih iki masih wonten oh nggih. Nah, nyuwun lelagon garap gamelan Bali Pak Kangko. Oh nggih. Terus sampeyan ngaturaken. Nah, sing ngetreni daerah kene sing luwih apa? Mas Mondo to? Oke, apa dalem Kene daerahmu sing apa? Sing ngetren. Ngetren.
daerah ini. Apa aku apa tanggapan daerah kene? Lah jare ini wilayahmu. Ya mung duwe wilayah tok. Tapi nek tanggapan, Tanggapan yo ora gembleh. Ya gede. Nah, merek digawe gamelan bari terus juarai sing mirengke. Nah, dioplos. Lagune sing anu ya, sragenan ya. nggih, nggih. Nah, sragenan gugong. Monggo iki. Oke, lagune cara sragenan. Nah, ana apa jenenge gawane wong liya, ana apa nek Mbak Rona Cungwe, lagu sragenan apa? Sing lagi saiki moncen. Liyane ninggal tresnan gelo. Kangen. Lorati loro. Dimetle ya telung lagu ya, dene sidene telu. Nah, ayo. Telung lagu. Nah, diwiwiti saka lorong ati. Iki mung tumiba ana ing kembang. Ya, mergo lorong ati iki tenan mangan ora enak udut ya rasa seger. Masa manut pengawit Dujalaras Indonesia. Yuk, dalos. Pak Marsono, Pilang Kenceng, Matur Bandung.
Ampun. Suram sorote tanpa anakku nggih Rangka Wijaya padha kanthi karajan sapratan mono ngabi antaraning ibu nggih inggih ibu awit pangestunipun Kanjeng Ibu niskala sowan kula kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk santen padha paduka Kanjeng Ibu iya Nang wis sakomo bener becik kaya bombong rasaning pun ibu ora liwat pangestunipun ibu wae taman ana cah bagus inggih Keralanan nggih kula mundi Kanjeng Ibu Kyai Naya Taka dipayoga ninggung mulunggu inggih Gusti kula putri Wara Subadra mboten kirang prayoga kula ngagantara sowan dina samengku biar padang terawangan rasane ngatinipun ibu Abimanyu kaya dene lumaku ing panci pangklong kepapake ngobor sewu dene dina samengku jeneng sira wis kepareng ngabyantara ana ngarsanipun ibu wis bisa nambani kangenipun ibu marang jeneng sira inggih Kanjeng Ibu nyuwun pangapunten awit kathahing pakaryan ingkang kedah kula rampungaken wonten kasatriyan Plongkowati saengga sawetawis mboten saged ngabyantara sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu iya nggih aku ngerti jenengane jeneng sira pinacak minangka dadi satriya satriyaning bangsa ingkang kudu nindakake darmaning kasatriyanmu pun ibu ngerti ora ketansah kebiaring patikku wis ora ana ngarepipun ibu padang rasanipun ibu Abimanyu ngisaken dawuh aja bali luwih dhisik sing kangen karo jeneng sira Rangka Wijaya ora mung ibumu sing lairke kowe nanging bapakmu Pangeran Arjuna mestine yo kangen lawan jeneng sira mula dina samangka aja bali luwih dhisik yo nggih aja bali mring Plongkowati kalamun durung pinanggih karo bapakmu nggih Rangka Wijaya miwat nangening kayuan akar pandamunca dimanerka konang kasoran pajaring purnaning gegono dasare mangsa kadiko kalau bapakmu Pangeran Arjuna wis mundur monggo pandi yo anakmu lanang ngono kene dene syarat kok kalu enanu lasing karsaning sun dene kanyut manise lengira Gusti Wijaya Abimanyu pratana ing Madukara bisa nambani panjenengan Pangeran
Jojo tak lekina tak dukonya yang sini bijojo Jojo tak mari ngomongin kumejo tak kuning lagi di kota Mondara mandir Lepat ulo menopo kanjeng romo Morga dewa serasa dadak kakek sing dirembuk Abimani Wis wani nyembret raine wong gerak ora ngarepe para pundhenmu pendhawa dosa kula menapa dosa mok gendong luputmu mok indit mergati ana ngendi nggonmu nyingetake jamus Kalimasada kowe wani dadi maling kowe dadi durat moko mergati balekno jamus Kalimasada wis mangkul tak hukum pati dina iki kula mboten mangertos yen to Kalimasada menika icak ora sah dadak kakean joget ngilat kowe angka wijaya dina samangku nek kowe urung mati ora bakal ngaku nggon nyidro Kalimasada Bos Kare satrio liluwe kang mardi mring taman tanpegat tanpegat mring pangestine sampeyan kudu kamplengi karo bapak sampeyan kenapa ndara kula Abimanyu wa Semaraku dikira didakwa nyolong Kalimasada sing dakwa sinten Kanjeng Rama Arjuna sampeyan nyolong napa mboten aku wani sumpah aja dawa umurku yen to aku wani nyidra jamus Kalimasada wong wujude wae aku durung nganti weruh nek ngono sampeyan nggon bener aku kudu piye nek sampeyan wani karo bapakmu ora dosa mergo sampeyan jejegake bener kasapa kautaman Prabani karo bapakmu Kanjeng Rama kula mboten mantun kalian paduka Kanjeng Rama namung kemawon kula badhe njejegaken bener kang sarta kautaman bener endi sing arep dekne kula mboten nyidra jamus Kalimasada yen perlu kula wani sumpah ora perlu sumpah ning buktekno ndi Kalimasada wani ndodok dadane bapak dina samengko jemparing iki sing bakal brodolke ususmu
Wer nyandi boy bulu rasa kok gandoli aku ana tetembungan macan kae ora ana sing kolu mangan karo gogore dhewe ing atase panjenengan iki menungso tegel mateni karo anake dhewe anakmu dosa wani nyolong Karimasada aku wani sumpah yen Abimanyu ora nyolong Karimasada kae sing didik aku ilang-ilangan ndok siji wong lanang nek muni sak penake ilang-ilangan ndok siji terus aku kon ngendok nek ngono kono benak ala cilingklak cilingkrik kene iki sing ngandhut cabang bayi sangang sasi 10 desa 10 dina rumangsane apa ora saged gugu sapa-sapa gugu aku salah hak digugoni dina sampeyan kanca pamit aku ora mulih madu kono orang ketemu Abimanyu anak ilang bojo lunga lelakon kaya ngene terus kepiye kahanan nek saya mundhak ruwet kahanane telak aku Kakang Mas Lekudara ya bojomu lunga pamitan karo aku pinanggih kalian Yayi Wara Sembadra bapak kok nganggo banget anakmu Abimanyu sampun kula tibani warasta ingkang kapracundang ngrumpal apa-apa ngabari wong tuwek gendeng anake dhewe dikendhake ora wong tuwek gendeng opane kula mireng pekabaran ingkang putra Gatotkaca nggih panjenengan tindahaken lha ya sing gendeng loro aku karo kowe lajeng kados pundi kawontenanipun sekul sampun dados bubur berarti anakmu ora nyolong Karimasada kesaipun kados pundi sadewa tangan kowe film Janaka kersanipun Kanjeng Rama penemban kadosa pundi Kresna ingkang ngendika nek sing nyolong Jamus Karimasada kuwi Abimanyu Kresnane Kresna palsu dumadi saka penemban Begawan Durna dadi kabeh sing diucapne Kresna sore mau Mayawara mung ngapusi saka reka dayaku nggonku bakal nyilakake marang anakmu aku kan disumpah anakmu ora nyolong Karimasada anakmu Abimanyu ora dadi maling bajut kemenanan Sadewa rasa disesali rasa diketuni anjen kahanane kudu ya mangkene anak mung titipan Gatotkaca ya kelangan Abimanyu kuwi ya kelangan dipasrahke ala sing gawe jagat sing kenek ditututi bojomu tututana bojomu dibantu dipek karo wong liya kowe
Sani jagat duk mungo aneng Saku caing wukir bergadang sumilah Neng soteng soyo perkapan widoro payung Pandito karya wangsit pindho mumbang ajating tawang susuh angin ngendi nggone nuwun sewu Sang Dewi paduka mriku sinten lan saking pundi kok ngantos dumugi papan kula mriki Penemban kene iki ngendi mriki menika ingkang winastan pertapan Widoro Payung panjenenganmu Penemban Begawan Widoro Sekar sik nom ganteng elang kok dadi pendhita apa rae maneman gantengmu panggilan jiwa paduka sinten Sang Dewi aku rondo teles kersanipun randane Janaka jeneng kula ireng ya Bratajaya nate mireng Raden Arjuna kersanipun wis lara ati karo Janaka ora mung lara ati siji lara ati loro lan lara ati telu mergo wis tegel mateni marang anake dhewe Penemban aku tulungono yen menjenengan bisa nulungi aku gelem mok pek bojo lho nuwun sewu kula menika pendhita tebih saking nafsu angkara murka ingkang kados panjenengan ngendikaken pendhita kowe ya menungsa pendhita kowe ya lanang lajeng kersanipun paduka dumugi mriki ing dipun upadi sing tak goleki ora ana liya anakku Angkawijaya ya Abimanyu ingkang dina samangka mbuh mati mbuh urip Abimanyu menika putra panjenengan iya pancen kaya mangkono Sang Penemban ngerti nggih kula ngertos Sang Dewi anakku nang ngendi nembe mawon kula mantuk saking kayangan jubah kula mau dereng gantos nang kayangan Suralaya kula dipun timbali para dewa kinenyek-seni anggenipun para dewa ngawontenaken upacara pasiksan dinten samangke wonten lare kalih ing dipun anggep lepat kawan para dewa ini dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka sunggal Raden Gatotkaca angka kalih Raden Abimanyu nggone wis wani karo bapake Kanggan samangke dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka dewa kurang awas paningalih Penemban sing kleru ki wong tuane sing salah ki bapake yo kene anake sing disiksa aku ene ana srana aku tak ngamuk ning kayangan Paduka sampun dados raseksa
kula paringi denger dedya kala Badra Harimuka. Badra Harimuka. Nek pancen bener putra-putra panjenengan mangamuk teng kayangan dewa boten monggo mulya tanjing kaliyan paduka. Sapa iki Dedya Kala Badra Harimuka? Kowe sapa? Betara Indra. Wayah dudu wae wanci, dudu wanci. Hayo, bali aja ngamuk. Dewa kudu nampa aku. Suraya geger niku lho. Geger kados pundi Kakang? Wonten buta ingkang ngamuk punggung Surotantaha. Dewa-dewa mboten mboten daya munduraken sampun. Dewa-dewa pun dok tilem liyane. Wong kalih Indra kaya nyarikan padha tunggang agak mundur. Panjenengan ingkang majeng mboten kula tuwek mboten mani perang. Lajeng kados pundi pun ngeten Selagenipun wonten buta Kacapada ngamuk, dewa-dewa kok kalah. Niki menika wonten gandeng cenenge kaliyan panjenengan Kang Satakula ingkang lepat anggenipun tumindak. Kersanipun sampeyan kene kan boten nembe mawon hukum dumateng Gatotkaca lan pun Abimanyu. Kacemplungaken wonten kawah Candra Dimeja di muka Kakang. Lah nggih. Lah, monggo dipun teliti wonten mriku mawon. Abimanyu kaliyan Gatotkaca menika dosa napa mboten? Nek pancen dosa kalawan wong tuane, tentang mawon. Kobong wonten telenging kawah Candra Dimuka nek mboten lepat. Cah loro ora kleru. Ora krasa panas wonten telenging ndut geni. Pripun? Arek-arek menika mboten kobong dadi awu mongko wonten telenging ndut geni. Abimanyu ora krasa panas mboten pukulun. Gatotkaca mboten. Napa mboten kemutan konsultasi umur setahun. Rumiyin nate dipun cemplungaken menika kalah Candra Dimuka mriki. Alah iya no. Nah mesakiyane kene no. Abimanyu Gatotkaca wonten dawuh. Ulun minta pangaksama kleru anggon ulun ngetrapake paukuman mangkalan jeneng sira sakarone. Yen ngene tegese wong tuamu sing kleru, wong tuamu sing salah. Mula dadi manut tak enaske saka telenging kawah Candra Dimuka.
tumuli tulung ana para dewa merga ana buta ing ngamuk ana ing kayuwangan. Nyuwun pangapunten pukulun kula purun mitulungi dhumateng para Jawata wonten saranganipun. Menawi paduka kaduga nuduhaken wonten pundi dunungipun Jamus Kalimasada kula badhe asung pitulungan dhumateng para dewa. Oh rada. Iki Kalimasada tak banjut mring kayuwangan. Kamruhanana Angga Wijaya ora duwe sedya apa-apa mung kepengin ngilingke kawan para warga. Ing negara Ngamarta aja banget-banget lan nyembah-nyembah kawan wujude pusaka. Wong Ngamarta meh wae kleru panembahe. Akeh sing duwe panemu Ngamarta mulya. Ngamarta kebak katentreman kamulyan merga ana jimat Jamus Kalimasada. Mongko sing menehi kamulyan lan katentreman marang para warga agung ing Ngamarta ora ana liya Gusti ingkang ngangkat jagat. Mula aja nganti kleru. Kamulyan katentreman karaharjan tumraping wong Ngamarta dudu perkara pusaka iki ning awit saka purbane Gusti Kang Maha Suci. Ngaten pukulun ya pancen pinamangkumu. Aku titip gawanen bali mring negara Ngamarta lan elingno aja pisan-pisan nyembah lawan kayu watu, aja nyembah lawan saliyane Gusti ingkang ngangkat jagat, aja nyembah lawan pusaka, aja duwe aku duwe iki aku ora bakal iso sepi, aja aku duwe pusaka iki aku ora bakal dadi wong sugih, aja nganti duweni penemu sing kaya mangkono. Kuwi jenenge sirik utawa musik nyembah saliyane Gusti ingkang ngangkat jagat. Balekno nang asale Pak Gede. Dewi Soyo Tinggian Soso Ngaluko Bawono Bono Markono Sopoi Aku Abimanyu Jaguni para dewa rasah melu-melu jaring boloten kebulatangan pengen mudar ayo paten omaku aku mati padha karo dipateni Kanjeng Ibu Wara Sembadra anakku. Inggih Kanjeng Ibu, kepara kula dados ana wangsulipun Jamus Kalimasada. Monggo kula dherekaken mundur dhateng Madukara, rasah mulih ning omah. Aku nganti ngerti kowe ning kene iki merga pambiyantune Penemban Begawan Widara Sekar. Yo tak kenali karo bapakmu sing anyar. Calon bapakmu sing anyar. Pangabekti kula katur Kanjeng Rama Penemban. Ya wis tak tampa. Wis cah nom melek nganti isuk ora patek apik ning kesehatan. Kono gek bubuk ibu arep enek pelmu. Aku mau wis prasetya Penemban, sumpah napa Sang Dewi? Sapa sing bakal iso mitulungi aku yen wong wedok tanggep sedulur Sinormati yen manang arep suwita marang panjenengane gendeng sing iso nulungi panjenengan aku tak suwita kan panjenengan kula mampet bojo kula ken umbah-umbah nggih purun kula ken isah-isah nggih purun kula ken olah-olah nggih purun kula diolahi nggih purun. Sang Dewi nyuwun pangapunten isu-isu wijane wayahe puy. Nuwun sewu kula mboten saged nampi panjenengan awit kula menika sampun ndarbeni watek Brahmana.
Kowe nolak aku penemban inggih. Ora seneng karo aku inggih. Ora iso ngenekne kowe. Jo disebut cah widoro kandang biyen. Sur mata kajiku jaran goyang. Cematiku sodo lanang tak sabetake gunung jugruk sego rasat tak sabetake jabang bayine penemban begawan widoro sekar teko kedep teko kerek teko welas teko asih welas asih marang aku welas asih marang wong sembodro esek abu ora ketenan karo aku tak ombene Mihun sang gancing langit kelap-kelap katon sang Dewi menawi lo pikir-pikir dek eman-eman sing ngatasi Madura Warondo tasih eman kados mekaten iya tapi piye penemban inggih gelem po karo aku gelem nganggo banget larak Gue gulung aku racunan ae timbang kok gegasak atiku sing kaya ngene kowe rong sah pegatan karo aku kok wis karo lanangan liya mereka sinten Sang Dewi aja dianggep mung aku karo panjenengan gua apa kaya ngono arep misuh Janaka ya saru misuh bajut temenanan sang penemban nek pengin ngepek bojoku langka ana bangkeku metuon jogo lara hatimu nek bojomu ngrangkal wong lanang sing urung nate tepung karo kowe lara hatimu rumangsane apa njajal pikiran bojomu ora sembodo mok tinggali roba rabi yang meneng kowe lagi bojomu ngrangkul wong lanang tujune sing dadi pendhitamu aki aku ngomong iya sama barangnya mbok dipikir aku ngerti ada sing dadi penemban si Widoro Sekarno kowe kakan ya sapa yang ngerti aku ora lali tondo lairmu ning sikilmu iki enek toy Juno Wolong Jawu anakmu pinayungan dening Purbani Gusti ingkang ngakarya jagat tegese Abimanyu pinayungan Naganta Tuwiba oleh kasangsayan ning dadyasana padange swasana ngamarta wis nggawa baline jamus kanthi dening Hyang Emoh Wagung
wis bisa dadi sono bali ning Jamus Kalimasada. Ora ujar ora kausul nek Pandhawa nyabrang Bratayuda Jaya binangun. Lamun to bisa menang sing tak dadekne raku Ngastina. Lupute Abimanyu yo anakmu kedak turun wis iki. Yen ana apa aku njaluk pangapura. Dina sampeyan wis dilani Bali, ning negara Ngastina aja dibaleni meneh lho, Mbak. Murbani Gusti ingkang kanyut jagat sinuwun Jamus Kalimasada sampun wangsul dinten samangke tegese Gusti ingkang kanyut jagat sampun keparengaken pusaka wangsul dhumateng padukaning eling-eling aja percaya kalawan wujuding gamak utawa pusaka percaya katentreman karahayon uga karaharjan menika saking Murbani Gusti ingkang kanyut jagat iya Kyai Nayantaka mugi-mugi katentreman karahayon uga karaharjan sumrambao lan panjenengane Bapak Jaya Sudarna utawi Bapak Dargakos saha Ibu Sarmiati sabrayat ugi temanten sekalian manggih rahayu slamet sedayanipun slamet donyane slamet akhiratipun amin amin ya rabbal alamin.